dan terkenal indal malaika. Kula lu sering dilapuri kalian kanca angkatan kula. Gus jenengan nyai kok pede kaya ora masalah. Lah piye nek masalah? Ya, misalnya ana sing ra seneng jenengan Gus ora cocok. Lah apa iku masalah? Nah sing ra cocok pengira. Aku dikandani Jibril iku lagi apa? Masalah. Ah ra cocok manusa ya ora masalah blas. Ya biasa mawon. Makom kula kok setijenar kabeh ora ana sing ana. Sing ana pengira, ora masalah. Dalam paham Isyak, siksa terbesar bagi seorang mukmin itu anzia halawata munajati dari pengiran. Teng hadis qudsi. Anzia yen to njabut sapa ingsun Allah halawata munajati ing manise munajat ning ingsun. Jadi abot-abote siksa itu kalau kita sudah tidak merasa nyaman, tidak merasa asik munajat mbek pengiran. Sebab itu Rasulullah dawuh dzaqatu amal iman man radhiya billahi napa robba wa bil islami dina. Wong iso ngrasakno manise iman nek wis puas mbek pangeran. Lah puas itu dimulai dari tidak ngeluh dan gampang syukur. Nah misalnya kayak kula mulang jenengan lho ra enak mulang jamaah santri enak dosen gajine jelas sak jame jelas. Nyai ra jelas. Salam templek kowe takokno pira ra pantes. Ngono tak ngeluh terus. Ngono nak dosen yang ngeluh. Bener nak dosen kowe enak gajine jelas tapi loyalitasnya gak jelas. Nah, sewantri kan wani mati. Nah, mahasiswa masuk wani mati demi dosa ini ngeluh pisah. Di bojo ayu ngeluh, ora enak di bojo ayu, rawan selingkuh, rawan disenengi wong. Kok di bojo elek ora enak di bojo. Nah, ora ono bare. Mulane bener pangeran diancam inna adzabina apa? Tersati. Dia akan terkungkung terus oleh siksaku. Mergo ya mesti lho kula niku tenan. Kula niku sering dilapuri kalian kanca angkatan kula. Gus jenengan nyai kok pede kaya ora masalah. Lah piye nek masalah? Ya misalnya ana sing ra seneng jenengan Gus ora cocok. Lah apa iku masalah? Nah sing ra cocok pengira. Aku dikandani Jibril iku lagi apa? Masalah. Ah ra cocok manusa ya ora masalah blas. Ya biasa mawon. Makom kula kok setijenar kabeh ora ana sing ana. Sing ana pengira. Ora masalah. Ya karena apa? Kalau saya ngeluh itu rawan tidak syukur. Akhirnya kita ngeluh. Sare wanginya tenanan dibeli wong ra cocok ngeluh. Itu yang repot. Menawa kula pede mawon. Kula nganggo madzhab Quran wa amma bi nikmati rabbika. Kula ngalim aku ngalim di dhuwit ngaku napa? Di dhuwit. Ana ora di dhuwit malah meneng ae. Menawa kula syukur. Pede kula yen pede. Kula ngemantu kula mati ngebu swarga. Kula mbek pangeran sing nyaman-nyaman ae. Ya bukan keangkuhan, memang begitu. Tuhan mengajarkan kita begitu. Anak indadzoni apa? Abibi. Aku itu menurut penyangkaane kawulaku. Jika ada cerita gitu, tenggene neraka niku wonten tiyang alim soleh. Dilebokno swarga. Ditakoki karo pangeran, "Ki roh mlebu swarga ya kowe iki kula seneng ibadah, seneng apa? Wis mlebu neraka gak ngergane aku ya pangeran." Karena ngandalno amal. Ning wonten tiyang ra ndek amal apik blas. Dilebokno neraka, mbek pangeran divonis neraka. Bareng divonis neraka, wis kono ke mlebu neraka. Niku piye ambek mlengat. Lho napa kok mlengat jenenge? Wis ta vonis sampai dieksklusi mlebu neraka kok mlengat. Saya tidak pernah menduga ya Allah kalau sampean sesat di sini. Wong mboten nate terbersit pikiran kula nak jenengan sesadis ini sejahat. Akhirnya pikiran yo wis swarga. Kiran kula niku. Lha kula nggih, zaman rong pati ngalim lagi, ndelalah niku. Seneng kula ngoten. Kula nganti sakniki nyai nggih pede, jare wong cek kiai nom Jawa ora urusan kula. Kula nyai ning Yogya, ngomponane sultan barang do ngaji kula ora urusan. Kula pede. Kula ditambani bupati pede cara kula. Bupati iki pejabat cara kene, ngene pejabat cara pangeran, kula pede mawon. Kula riyen ditawari pengurus NU teng Kragan teng Rembang. Mboten nderek pengurus NU, ya jelas aku NU ora usah pengurus
Pengurusnya pangeran ngajarno ilmu napa? Pangeran. Dalam kitab-kitab begitu tuh banyak sekali cerita betapa pentingnya husnudzon kepada Allah. Sampai itu tadi, ketika Allah jelas-jelas ini vonis neraka melengak itu udah kecewa. Kecewa pangeran sing disangka ndak sesadis itu. Ma'adzun nubika ya Allah ila khairan. Saya itu tidak pernah ngira kalau jenengan akan langsung pangeran dibono swarga. Banyak cerita-cerita secara hadis qudsi begitu. Wonten tiyang sing ngregani posisine pangeran itu rata-rata masuk surga. Termasuk ceritane Kanjeng Nabi, ana rajulun min Bani Israil iku dilebokno swarga mergo wasiat, aku nak mati iku gerus ning bumi. Terus nek dadi abu sebarno ning laut. Ketika pangeran takok lho kowe nganti ngono asal usul iki. Sangkulon sungkan wae jenengan. Mergo ora tau ngamal apik. Iku mek pangeran dilebokno swarga, ora gampang sungkan nganti ngono. Sungkan lho jenengan. Wong nafsiri marai wakhofata iku wedi, pas iku sungkan lho jenengan niku. Gak. Mboten ate ngamal apik napa? Sungkan lho jenengan. Pangeran dilebokno swarga. Anak idagoni napa? Sampai Abdul bin Mas'ud itu ape mati niku ngomong do nangis muni. Kowe ora usah nangis ya aku mesti mlebu swarga. Ketika ditanya, "Kenapa sampean pede begitu?" Waqat qala Rasul la yamutanna ahadukum illa wa huwa yusiru dzanna billah. Aja geman kowe iku mati kecuali dalam keadaan husnudzon mbek pengen. Kita harus yakin kalau dengan Allah itu baik-baik saja. Gunane apa kita diajari bedina maca bismillahirrahmanirrahim. Nak ngono ki Qur'ane genti ya bismillah sadidi ikop ta apa ya. Itu kan ngapain dari dulu setiap ayat diwarai bismillahirrahmanirrahim. Rahman ya Rahman, Rahim ya Rahim. Artinya akeh welas, ora akeh siksa. Kulo nek santri-santri sing kelung tak dikte. Lah nek kowe model kiai ngono lho apa kowe ada ngaji Ar-Rahman Ar-Rahim. Menisane bismillah ganti bismillah sadidil iqa, bismillah sari ilhi hisab. Nah, kulo sering itu tak kok. Lah jenengan perawat disalah. Ya ora perawat biasa. Ora repot. Salah ibuan pangeran ben nyepuro. Oke, wonten cerita tentang hikam nih. Ini cerita tentang hikam. Nah, si bodoh ini buatan kula berarti hikam si bodoh ini buatan kula. Wonten wali donga teng multazam. Multazam tempat mustajab. Karena dia wali mosok donga jebes dhuwit ya ora pantes. Wali kok njaluk apa? Dhuwit. Njaluk dunya. Dadi dongane ya Allah, saya hanya minta satu hal. Gini ku kula slametno saking durakane jenengan. Dadi saurip-urip kula mboten nate maksiat teng. Jawabe pangeran nganti. Lah nek ngono sifat ghafur ku ora nganggur. Anane sifat nyepuro mergo ana salah. Lah nek ora tau salah sifat ghafur ku ora napa? Nganggur. Ya kita manfaatkan. Jawabe pangeran fa'aina adzau ghufrani terus sifat ghafur ku tak dakok endi. Jadi kita harus begitu, harus husnudzon. Kita taat, kita tetap menjauhi zina, menjauhi maksiat. Kita taat tapi karena sungkan pengen, bukan karena takut pangeran kok Hitler nak salah sidik nyiksa, nak salah sidik nendang tuh ndak. Kita tidak maksiat itu bukan karena takut Tuhan dengan artian bahwa Tuhan itu seneng nyoal, seneng kecangkeman, seneng ribet tuh ndak. Kita menghormati Tuhan sebagai posisi itu Tuhan. Jadi kita takwa krono menghormati posisinya pangeran, bukan karena kita takut pangeran kecangkeman. Senengane kok KPK sidik-sidik di audit, ndak usah begitu. Kita itu asik dengan Tuhan itu karena ngergani posisi pengen. Kalau wani sumpah, saya itu bayangkan andekan nyolong utawa zina. Andekan itu saya tak wedeni mboten dosane zina atau nyolong. Kalau nu wedi terus gak nyaman kumpul pengiran itu saja. Anzia halawatan apa? Ya Allah, saya ini takut kalau saya maksiat kemudian di hati saya sudah merasa ada asik dengan engkau, dengan jenengan. Jadi kalau nu nak melihat maksiat ya kayak saya itu ya begitu bang. Kalau nu anggere ape ngeluh utawi ape maksiat tak wedeni namung setunggal. Ya Allah, jangan-jangan saya ini sudah tidak bisa asik dengan jenengan. Kalau setuju mazhab-mazhab isek yang kayak di Hikam, kayak di Ihya, di Juz 3 itu ada Kitabul Iski, isek sayang dengan Tuhan itu harus kita kembangkan. Wonten ulama ini ulama sufi sangi senenge pangeran ngeten, nak galu. Ini plepak-plepok piyambak, tapi kalau setuju mazhab. Lah dene ora wiridan mboten, mara gunung. Golek watu sing gede. Lho ini tenan iki, mboten terguyon. Kadang-kadang wis nguwadeg omongan plepak-plepok. Nabi wali dene. Dadi wali mergo plepak-plepok.
Aku lalu agar tangi setengah apa tuh gak ngopi. Gitu aku kopi sing larang. Ini sekabe pokoknya sing larang. Ya gerban ini gak ngopi. Kalau jarang tahajud gak ngopi. Ya, asik be pangeran. Badan itu ya sholat sak kadare pun. Aku lalu dua dalil. Karena inti daripada munajat itu adalah atadzal billah, wa ta'annus billah, al-istiqnas billah, wa nyaman dengan Tuhan. Seorang sufi itu kalau dia itu golek watu sing gede terus ngadeg. Aina mulukul ardi fi hadzal ladzah. Ndi enak dadi raja. Dekne ku janggal, ono dari raja kok enak numpak mercy, presiden kok enak numpak mercy dipundhen bupati enak dadi wong sugih. Mergo kowe ora tau ngrasakno enake dadi wong mukmin nek mati pengen. Mestine kowe pede enake dadi wong mukmin. Enake nyaman mbek pengen. Sampe delok teng ngene kitab-kitab kados teng taklim mutalim sekalipun ono cerita aina mulukul ardi fi hadzal ladzah. Endi raja-raja enake ning ndi dadi raja, enake ning ndi dadi wong sugih. Ndak ngalahno nikmat kuwi iki. Lan kula mboten saged bayangno enake dadi kiai gedhe kiai cilik mboten saged. Nggih bayangno enake wong seneng pangeran niku. Saya pernah punya kakak wakil bupati, saya kenal sama menteri. Tapi mboten nate kula ngrasa enak dadi menteri iki biasa mawon. Selagi aku cek seneng pangeran ya enak titik. Makanya istilah Kanjeng Nabi dzaqatu mal iman man radiya billahi robba. Iman itu harus ada rasanya. Mungkin kamu iman secara intelektual. Kayak santri-santri ya iman kabeh secara intelektual, tapi murni kering. Yaiku iman nak pangeran ngono. Mergo dalil al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis wal hadis la mudda ayakuna min muhdis. Iku jenenge iman kering. Pokoke dene ana pangeran percaya mergo alam mutaghayyir. Nak mutaghayyir iku barang hadis. Nah hadis butuh Nabi tidak pernah mengajarkan begitu. Iman itu harus sampai dzaqatu mal iman, harus ada rasanya. Lah rasane iman dimulai saka nyaman mbek pangeran. Radiya billahi napa? Robba. Sebab itu Quran diulang-ulang. Walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Kalau wis mukmin tenan nyaman dengan Tuhan. Sebab itu tengene surat Al-Bayyinah nggih ngoten, nyeritakno wong mukmin sing khairul bariyah. Innalladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Ditutup napa? Radhiyallahu anhum wa radu an. Terus dzalika liman khasyiya napa? Rabb. Orang yang takut posisi Tuhannya. Ini yang disebut wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil. Orang yang takut posisi Tuhan, sehingga karena takut posisi Tuhan ini kemudian mereka wa nahan nafsa anil. Jadi gampangane orang maksiat itu mergo sungkan pangeran. Orang mergo wedi neraka. Nah itu harus kita latih, ya, kita latih. Meskipun gak usah wiridan mau kayak ulama sing plepak-plepuk ning dhuwur watu. Nah, jari sarai ngeten, jari sarai. Kenapa kok milih watu? Jadi raja iku kan asike mergo lungguh ning kursi dhuwur, liyane ning ngisor. Anak ngono ora iso ke munggah gunung gak liyane ning ngisor. Dadi ya dielmoni, disyariati rene. Jari sarai iku cerita. Kenapa milih dhuwur gunung? Mergo dadi raja iso mlepuk kursine dhuwur iso didang titik. Lah ngono kowe ora iso munggah gunung terus didang titik. Lah tapi kok edan lah. Lah kowe tomak ambek keadaane raja edan. Kalau ukuran edan tidak rasional, misalnya ngene. Lah tapi didang diting-dian kok edan. Lah kowe tomak ning kenikmatane presiden, tomak ning kenikmatane wong sugih ya edan. Karena apa? Kamu ingin sesuatu yang tidak milik kamu, itu ya tidak rasional. Wong kowe ora ngombe es kok kepengin seger itu ya tidak rasional. Tidak rasional kan ya edan padha. Padha-padha edan sing nikmat to. Padha-padha edan. Makanya dari Al-Majrun Fillah atau kitab saya itu berjalan jadab, dia sudah ketarik sama pangeran Majidubin. Karena kalau sama edan kan, daripada kue edan ngiler nenek mati wong liya, atau edan nenek mati diri sendiri. Ya syukur-syukur ya enak ya ora usah edan, itu kan malah. Cara kula ndak usah kesana lah, ndak usah sampai munggah gunung pelepak-plepuk ngoten ora usah lah. Ya cukup misalnya sampai tangi jam 3 ngombe kopi ya nenek mati. Ya kayak paham wong tasawuf kan ngoten. SBZ lah nak ngombe kopi, iku sing dinikmati sak cingkir sing diombe. Senajan to karena dekne presiden tentu neng pawote mungkin berbagai kopi pirang, mungkin kopi Brazil, Sumatera, tapi sing diombe SBZ sing saiki alhamdulillah ya mosok sak cingkir iku. Lah nek dekne, tapi aku duwe beragam kopi, jajal Pak campur bareng terus ombe, kira-kira rasane piye? Ya artinya kan padha Pak SBY yang ngombe sak cingkir kopi, ku ya sak cingkir kopi. Ya wong poligami ya padha, misale bojone papat, paling dirasakno sita. Ya padha bae kowe bojone napa? Sita. Mulane cara wong tasawuf berasem sak gudang, wis pakan sak piring. Apa nak berasem sak gudang ngenteni nikmat kok entekno sak gudang.
Itu penting ya, kearifan begini untuk melatih kita supaya tetap syukur. Nah, saat ini penyakitnya, mulanya kalau usul ya, para kiai itu jangan terlatih mentoleransi umat sing ngeluh. Selama ini dalihnya kan ya namanya umat ya kita apa ya kita apa dengarkan kita apa murah bener di rumah itu dididik. Kalau sering nonton tamu rian sering kalau jadi tamu saat ini mun kapok mereka tak amuk tenan. Rian kalau sering jadi tamu. Bagus kalau dadi kiai kamen sumpek terus perkara ekonomi perkara pengaruh ngeten. Manjan ngalim merung tutup ya tak amuk ngoten. Maksudnya piye? Ya kowe ku ora ngimani radhiyallahu anhu maraduan ciri utama wong apik mikir diri dari pangeran ta wae ora. Ki pikiranmu diri dari manusa ta ora. Lha iku sing maksud ngaji merung tutup. Berarti kalau salah ibu itu salah. Jelas ta. Nah misalnya orang sing ngeluh kula niku Gus urip kula lara kabeh ora tau di dhuwit. Mesti ra di dhuwit kowe tok. Ora di dhuwit ya pirang. Mari dhuwit penting di pangeran. Nah, penting pangeran ya wis di pangeran wis to. Soal di dhuwit ya biasa. Ya ora di dhuwit ya golek tapi ora usah ngeluh. Ya biasa saja. Masalah itu tadi kita ini termasuk kehilangan banyak energi. Itu karena sering ngeluh. Sebab itu pangeran sampai ngendikan wa amma bi ni'mati rabbika napa? Sama ndelok teng manakib. Kaya apa mlebu Isa Abdul Qadir. Sampai wonten bab khusus dawuh Isa Abdul Qadir krana wa amma bi ni'mati rabbika napa? Pati sampai ngendikan ana salahul ahwal ana bahrun bila sahil ana narwahilmu nganti plebak nganti pirang lembar ngendikan ana salahul ahwal ana bahrun bila sahil asura Husain al-Khalas asrotan walau kuntu fi zamani la akhadtu biadi Husain al-Khalas udah ini sempat kepleset saya ngerasa periode aku terus periode aku tak selamat oh cek ra puas mlebu cek terusno wa analikul liman min muridi wa muhibbi wa wilayah milki apa aku du biadi kulama asura khayyan wa maita wis pokoke sing seneng aku sing menggendaki aku sampai kiamat nak kepleset tak tulungi aku apa mereka secara real Syekh Abdul Qadir itu begitu ya ndak itu omongane wong isek artinya Syekh Abdul Qadir yakin bahwa orang yang senang dia atas nama Allah tentu Allah mesti nulung ya berangkat dari satu keyakinan. Kayak kalau ngaji ngenten pede mawon, kalau ora kuwatir disalahno wong liya mergo metodene ngene kurang ini. Paling sing ngomong ngono kan menungso, gak penting. Kecuali nak Jibril ngadani aku, gak ngaji cara pangeran metodene rubah lah. Itu kan karwane nak ngono ya. Lah nak menungso itu ndak ono bare. Iki bener critane Luqman Hakim niku. Jom, Luqman Hakim ngandani anake mesti tok sing paling populer. Jom nek niat ngamal apik ya apik rasa peduli omongane. Wah. Tapi ya Pak ya jajan ning pasar niku terus dadi cerita populer. Bareng jarang dituntun anake wong tuwa ora ngajar. Enak-enakan numpak anake kon anake kon numpak. Anak ora ngajar bapake kon nuntun anake numpak. Ya saiki tintekno numpak wong loro. Jadi jaran sitok ditumpaki wong loro. Iki terakhir diwalik dituntun wong loro. Wong jaran sitok dituntun. Ya kita kan begitu. Nak DKI intak jari sekuler. Iku sekuler ora salah. Nak salah dari kurang wawasan. Ora ada bare to. Nak kaya Gus Dur dari sekuler bid'ah. Engko di kiai ini kiai klunak-klunak khusuk dari kurang napa? Wawasan. Ora ono bare. Lah saiki kombinasi ora gelem. Mergo padha kepen kuasaan. Dadi no kuarit ora oleh. Ini harus kita latih. Sementing kita begini bukan karena hitung-hitungan politik, tidak. Memang dari dulu Tuhan gudeng, sampai wong ngeluh itu gudeng. Isi disebut sampai wayatul insanu bisyarri du'aahu bil khairi. Senengane muni ngono. Sakniki mboten saged teng putih-putih repot gak ada anak cilik. Jare zaman ada anak yo anak, sing anak cilik dianggap problem. Engko nek dipateni ngiyah-ngiyah. Geneman mbok sing apik. Mbok nek ora usah ngomong ngene. Sakniki mboten saged tidak Gus fokus ngrumat anak Gus ben dadi capek. Apa susah sih di bahasa Islami sithik. Diajari Quran lho kula ngoten. Kula anggere diundang kanca kula iso teko. Wah aku di anak cilik, senengane nak dolanan mbek aku. Selesai to? Aku di anak cilik, senengane dolanan mbek aku. Lah aku yo seneng dolanan. Selesai to? Senengane kok ngeluh, mau di anak cilik repot kok nguyah kok ngising. Lah kok ora iso nguyah, ora iso ngising. Wes sing apik dadi manusa napa? Sing apik. Mulai ngaji ini untuk pray ngeluh napa wa amma bi nikmati rabbika napa pati
Mau cerita sing asik-asik ae. Kayak kula nyai mulai mriki kan saya ora tau lha kula ngono. Pede mawon damai mawon. Kula ora urusan wong komentar piye, ora urusan. Gunane wong alim ya percaya pangeran niku. Paham nggih? Sampai disebut. Ya masalah ini masalah penyakit. Mana kalau bilang kali ini sudah menjadi penyakit. Kita gampang napa? Ngeluh. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu syarru napa? Jazua. Wa idza massahul khairu napa? Manu'a. Niku illal musol. Artinya kalau kita sudah berani sholat, kudu ora di mental jazua, kudu ora di mental gampang ngeluh. Pede mon, misal sampean kiai ra ngalim las pede, mpun ngandel kula. Lha kira ngalim kok pede. Apa rahmati Allah kanggo ngalim? Tok wis jawab. Oh sing pede. Ora ana ning gone swarga sing mlebu wong alim tok ora ana. Sing mlebu sing dirahmati Allah. Allah itu hebat, ngrahmati aku ya iso, wong alim ya iso.